Tutulan sa untuk Agung Tirtomudo tekan dipun tebiaken saking sambine. Halo. Saking sasana kula karo kesoben dalu cukup abir resmi. Pak sumangga.
Beli selak-lak gelap-gelai Bila bejakin kakak pecah serang. Langgara Prabu Lola Sewa Bola Denara Tersedang Bener-bener bagus Patih Bicaraku Gerakan para prajurit satu seratang gelawafat cacaipun kang samiri diterangku lebet sak jroning wono kang karo wono loro gawe wono kang asli kepitu kaya kegelo kang dadi goro kageti kabeh kala sawetane lalas kang sato kala wah dia bolo Prabu Sinowang. Wujud ibun Prabu Wono Sewadana maju aku ora bakal mundur sak jangkah wae. oleh para putra-putra saking keluarga agung Tirtamuda, yaitu atraksi panjat bambu. Untuk seluruh arek Tirtamuda mohon dicek talinya satu persatu. Di atas sana ada berbagai macam pernik hadiah yang akan dibagikan ke anda sekalian. Ceritane wayang Ramayana
Oke.